sumangga didamen kali ing wanci sasih rayagung tanggal dasar ing wewengkon Pandopo Astana Gunung Jati gumelar rampung pada isa wanci subuh segera pada bubaran para wali sangat makaten unen naskah pewayangan saking para pujangga sepuh Cirebon sejarah kawitan gemelar wayang kulit purwa dan mimiti ingwan citaun alif sasirayagung tanggal sedasa tahun 1479 Masehi tahun 882 Hijriah purwaning gumelar wayang kulit purwa gagrak Cirebonan
Purwanipun gumelar ing jamanipun jaman wayangan wonten pangrekat dayanipun para wali lan para pujangga. Para wali nyiptakaken mustikane pewayangan. Para wali nyiptakaken ajinipun pewayangan. Wujudnya mawa Allah, mawa ciri lesak rupanipun nanging bagus batinipun bagus kayak kula. sinten jenenganipun mustikaning pewayangan punika? Ki Semar Badranaya. Semar jiwa mulia, Semar jiwa luhur, Semar pembela kabeneran kang sejati, nanging tanpa pamrih. Kawadar pangucapipun Ki Semar, yen tak waspada kaken gumelare jagat ing waktu sakieu rupane jagat iki yen ora salah kaya-kaya wis manjing ning wayah akhire jaman. Tanda-tanda akhir zaman waktu sekis pada katon cetak gamblang lambela. Pengen baru contoh waspada kakening zaman sakieu. Etika, tata krama, sopan santun, anggaungguh hampir hilang tanpa kerana. Hilange etika tata krama sopan santun ing zaman kieu wis akeh buktine. Pengen weruh buktine. Titenana perilaku nonoman pemuda-pemudi bocah zaman kieu. Bocah nom pemuda-pemudi bocah zaman kieu yen liwat ning ngadepane wong tua wis padu jeligrang bae. Bocah kieu liwat ngadepane wong tua wis ora duweni tata krama padu serudut bae. Sejen karo zaman bengen. Ari bocah zaman bengen yen liwat ngabade wong tua sampai beripit. Bocah zaman kian rupane karo wong tua liwat orang ngerti amit, orang ngerti punten, orang ngerti permisi. Kadang-kadang numpak motor kadiran motor masih bagus.
liwat ning ngadepane wong tua numpak motor padu brebet bae. Mung Apa sih Ki? muga-muga bocah nonoman anak putu desa kejiwan model sing kaya konon ku laka kumpulaka. Anae ning panjak langen putra. Sampai kapan jangan Ki? Pengen buru panjak Ya. Duh, bocah tukang nabugo. Parah banyak Ki. Bocah tukang nabugong pendidikannya duwe, kepinterane duwe, tapi karo wong tua laka adab. Bisa. Mandra kadang kalah setahun sepisan kuat nokokaken serabi kang mbok bapane gak nawanane mengkene. Tapi aja kamu. Pak, sematek tokokaken serabi cek pada bado gak serabi. Mandra kuat nokok nang serabi banding wong tua nawanane sabado kurung bado. Biasa bandung itu. Muga-muga anak putu desa kejiwan sing model pengegong laka laka. Oh, moga-moga anak putu desa kejiwan gede cilik lanang wadon anak sing soleh lan soleha. Amin. Anak putu desa kejiwan salah sewijine anak sing bakti nurut ing wong tua. Amin. Berguna kanggo agama, bangsa lan negara. Amin. Yen omongan pada karo doa ngomongaken anak putu sing bagus-bagus pada karone dongakaken anak putu bari pada bagus-bagus. Anak paribasa sepelik geni manasi setetes banyu ngademi saucap omongane wong tua matek nilasi. Mulane wong tua yen nafsu ning anak putu ngomongnya aja kederawasen. Bokat nempel, bokat nempel. Ya, cocok Ki. Yo, bareng-bareng bangun akhlak moral anak putu kula panjenengan sedaya, sebab ilmu akhlak iku ilmu sing paling penting lan paling utama. Anak paribasa najan ilmu kepinterannya setinggi langit nanging yen akhlaknya kurang bagus, terkadang ilmu kepinterannya gak nabraki segala-gala. Lakunya sembang-sembong. Ya, membangun akhlaknya anak putu kula lan anak putu panjenengan sedaya sampun lepas saking ajaran jimat layang kalimah syahadat. Yo. Yeah. Makaten sumpai pun di Semar bablas nuju ing cinarios zaman pewayangan. Kamana tuh?
ingkang masuci lalu kuningan makung dia angsa pitulung dia angsa selamat dia angsa barokah angsa pitu jalan along sumbernya alamat desa desa Gegesipun kecamatan Gegesik Kabupaten Cirebon sedaya salinyase nyuwun agung ing pangapunten jembaring pangapura nyuwun sumbar ing pangapura rame-rame sore larang siti saliji panah urip namun kurang sampeyan mati amugan surga mati amugan surga neraka sultan bone injang belayan sampun rame-rame suara lamat-lamat ngawang-ngawang lamat-lamat ngawang-ngawang kepereng singkat kebian lamat-lamat kepereng singkat kebian nak kelingan ngapune ing weneng panjang ing ngawus wong panjang iki lagi ngenong seret ocel ing pundi ingkang dados purwaning cinarios wonten wujud kumelaripun wayang kulit purwa puniki manut kelawan catur dongengipun para pujangga sepuh yen kawitan gumelaripun wayang kulit purwa inggih pangrekat gayanipun para wali kelawan para pujangga para wali ingkang gadani tekad perjuangan agama mendet wujudipun pustaka Mahabharata pustaka Mahabharata digubah diracik dicipta maring para wali lan para pujangga
ndadosaken wujudipun tontonan ingkang dados tuntunan dituntun wong. Kecrek. punapa jenenganipun tontonan ciptaning para wali puniki kasebataken ringgih purwa ringgit namane wayang yen purwa namanipun cinarios awal cinarios kawitan cinarios wayang purwa punika kaglar ing tanah Jawa Wong Jawane iki. Golek. dingin kangge seranah perjuangan siar agamaipun para wali Bibit agama iku. Ketuk. samanten candranipun pewayangan Cadarane ngening. bablas mlebu ing cinarios lelampahan mangci puniki inggih kawitanipun kependhet saking Petapan Sendoja ing dalem pandopo Petapan Sendoja punika lenggah sinewakanipun pujanggeng para Korawa guru besar ing para Korawa Panembahan Sokalima Residrona Wiku Barat Wajah Putra Inggit Tunggal Sambil mawon. Hege. lenggenipun sang Panembahan Kumbayana kesowan maring sesepuning para Korawa ingkang jeneng Arya Pati Sangkuni Arya Selingpuni Arya Suman Inggih Tunggal Padha wae, Cuk. Hege. kairing dumateng penghuluning para Korawa Ngastina Arya Dursasana jenengani sampun angsal sapandurat kawedhar pangucap ing Residrona sinambungaken sigra mangsa sigra namane Inggris mangsa namane maju Gumanandeng suara ngelamat-lamat ngawang-ngawang kayak kaya beli pasir nangangin gunung ngakir ngamak kuning bagian badan anu sadinane badan siji dadi nyawa-nyawa ngaturkan sahur bapakku ibuku kejiwaan seperangkat desa itu sering ibu-ibu pekai kedik segonya seniak-seniak sesepuh kejiwaan sebagai kejiwaan bapak panitia sedaya seniak Yang pula kudu sepikir ning
segala nampan keruntut sauyunan bapakku ibuku kejiwan tuan rumahnya keruntut sauyunan gotong royong manunggalin budaya seni warisan sing para warisan sing warisan sing para warisan sing nenek moyang sakumur dibakal sirena gamelane pun sing merayang krihin mangga paling utama menghormati Bapakku Desa Kejiwan Bapakku Haji Casto Dewek boten kantun menghormati ibuku lan Bapak perangkat Desa Kejiwan sedaya ajak hari ibu PKK ketik sedaya sanyak seni bapakku ibuku sedaya sanyak kumpul sing hormat mamaku niku kejiwan sareng ibu-ibu PKK kedik sambulane bos KDI sareng mama Jilope kedik mama Jilope ngaji supaya kedik sampunan sareng busana kedik mama Jiwarsadi godek sedaya semi warnati ukur kesayun manakan sareng beban menghormati mamaku Haji Casto lan ibuku kedik sampun menghormati ibu-ibu PKK hari ibu-ibu PKK pun tengerane gampang tengerane kebaya seragam pakai seragam nggak kompak ibu PKK bu iya runtut bebarengan mamaku milikmu kejiwan bapakku Haji Casto sareng ibuku kedik sareng ibu-ibu PKK kejiwan sedaya sami hormat bos KDI sareng mama Jilope kediknya Haji Suprit busana mama Jiwarsadi godek kedik sesepuek panggerangan sedaya sanya ibu-ibu PKK sareng mamaku niku jiwa kedik mamaku tuan rumah dewek mamaku Haji Casto ibuku Wilujeng Rawu Mama Kaji Lope Wilujeng Rawu Kang Kaji Warsan oh bos KDI ya kedik matur suwun ibu-ibu lan bapak-bapak sesepuh Desa Kejiwan oh bapak ibu Desa Kejiwan yang kompak matur suwun yuk senggol dihormati nyeling makan nyeling kamu seminggunya mama Jilope Haji Suprit kedik busana sareng mama Jiwarsadi godek ibu-ibu PKK sedaya sing hormat
wajib sosok ilang bapakku kejual seribu kuat gede sedaya saya ukur kepada saya masa mene dikit. Iku kace didek-dek. Arane siapa? Oh, Wak Lemot. Ngelemot apa bintang tamu Wak Lemot sing biasa kejiwane dhewe. Ya, anak jiwa seni kejiwan. sedaya saya kumpul mamaku ini kejiwan simpan yang mandek ini kejiwannya sampai bos kadeki dari mama jerot kecil ini aja sedih sering aku sampai sedih mama jiwan sapi sedaya saya kumpul sedaya kami Mama jual sedih bodek aduh biar aku senangnya seringnya disupin ketik mama jilopet dan ternyata norasi sumur digantung tenaga ning awan-awan bukan si karyanya bapakku haji sasto dan ibuku gede mandana pandana menunya bang sangat kuat enak kesih karunya mandana masih kaman
tatapan linggianing si watu putih linggianing sang watu putih sikuta jembawat dengan sang moja sumangga